Kula wekdal kula wingi teng saking Jakarta dateng Bandung lenggah kelayan panjenenganipun Sayyidina Al-Habib Thahir Al-Kaf. Wekdal lenggah-lenggah niku kula niku ngaturaken setunggalipun dawuh. Ingkang pundi dawuh kala wau ndawuhi dhateng dedawuhan awalul ma'rifah al-fikrah wal-ibrah. Kawitane uwong pinaringan makrifat menyang Gusti Allah liwatnya dari sapa awake siji pikirane mlaku mikir mek wis mikir nomor loro niku napa al-ibrah. Kabeh niku dicukup apa yang tersirat di dalemipun ndadosaken pendidikan dateng piyambaki digawe contoh. Nah kan ini cara wong ngomong-omongan niku sing umum, guru yang utama adalah pengalaman. Lah ngeten ta? Nggih ta? Ilmune numpuk-numpuk mau sukses dan mendapatkan sarjana doktor segala macam tidak bisa mek gak KKN dhisik. Terjun dulu. Apakah orang itu kalau sudah mencapai doktor ekonomi apa tentu dia megang perusahaan? Durung tentu. Sik butuh teng uang pengalaman. Niki ala ibrah wa nihayatuha, puncak dari segala makrifat niku napa? Ad-dahsyah wal ibrah. Timbul satu kegoncangan wal hirah dan kebingungan. Panjenenganipun dawuh, klayen dawuh, lah kok saged yai? Wong makrifat itu merupakan sesuatu yang menjadikan dirinya itu dekat sama Allah dengan penuh keyakinan kemantapan kepada Allah. Tapi kenapa kok di sini dikatakan puncak dari makrifat adalah suatu kegoncangan dan kebingungan? Iku terus pundi niku? Ben? Kula jawab. Nggih. Sing dikarepno makrifat niku sadurunge njujuk teng Gusti Allah ngenal ngerti bodhone apese inone awake dhewe. Tambah yakin tambah mantep menyang Gusti Allah nrimo napa mawon ingkang sampun dipun pinasten dening Gusti. Ayo. Namung bib kula aturaken. Sing dadosaken goncang bingung niku napa? Mboten kula arteni dawa-dawa. Kula artoni siji mawon. Kita kanggo uang sing keparek menyang Gusti Allah. Apa mana diiringi wedi menyang Gusti Allah? Mergo gak weruh putusan akhir. Dek niku mati nggawa iman napa mboten? Makin bingung goncang napa mboten? Sing dibingungi, sing digoncangi niku napa? Mergo atine nguatirno mati gak nggawa iman. Sing koyok ngeten niku ndadekno uang tambah ngerti menyang hakikate awak dhewene ing dalem inone ana ngersanipun Allah. Lho, ngeten lho. Hasile ngken niku. Mangkane Sayyidina Imam Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajah niku ndawukno sing jeneng uang niku temen ing dalam ibadah menyang Gusti Allah tandane ku cuma siji tok. Napa tandane niku? Semarine sembahyang luwe temen, luwe khusyuk, luwe madhep menyang Gusti Allah tinimbang sadurunge sembah
Merga napa? Sampean kali kula sembahyang niku sing dorong niku macem-macem. Ana cinta, ana rindu, tapi enten sing akeh niku mega wedi neraka swarga. Sing dadi kepinginan ing mongko kula kali sampean badanipun sembahyang niku sakjane luweh gawat. Napa gawate? Diterima ta sembahyangku iku? Nggih napa mboten? Diterima tak sembahyangku, gak ono sing weruh al-gabul maghibun an ru'yatina, mboten weruh. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nonton kula lan panjenengan oleh gak ngerti sing kaya ngono, dibuka kuncine tetep wae, ojo ngrasa apa maneh ngaku-ngaku. Dicontohno liwat napa? Istighfar. Sampeyan dilok wiritan sing pertama niku astagfirullahal azim. Mboten wiritan liya, mboten kumban dhisik atimu iku. Bilasono dhisik liwat apa? Aja ngrasa apa maneh ngaku nga istighfar nang pangeran. Dosamu nek jerone sembayangmu iku lho. Aja dosa liyane. Dosa nak sembahyangmu iku istighfar ana. Lajeng kula matur dhateng panjenenganipun. Napa ingkang kula aturake? Nek kula pikir-pikir bab sak mangke menika. Nggih ta. Pun mboten wayahe pun kedoan wong-wong niku ngomong kepingin salat iso khusyuk, iso hadir menyang Gusti Allah. Pun mboten niku malih sing kula tangani kali jenengan niku. Sing kula tangani kali kula panjenengan niku napa? Pun nemen penyakite niku napa? Napa nemene penyakit niku? Siji dhisik. Napa? Wong nok jerone sembahyang mawon sing akeh niku nggadak krentek elek. Ayo nggih napa mboten? Mboten khusyuk hadire. Krentek elek niku cek kathah. Jahat kali uang itu timbul kadang-kadang niku, mek pun kadung gak terima, pegel, mangkel. Nggih napa mboten? Nggih ta? Maca Fatihah, eling karo uang sing megelno, eling karo uang sing ganggu, eling karo uang sing gak diterima, no. Dungakno elek, kadang-kadang rentek elek. Gak seneng aku, pegel aku, eling-eling mau, lho coba dendam. Teng jero salat nggawa dendam. Niki lho kula kali sampean sing kathah. Ayo nggih napa mboten? Nggih ta? Aja ngomong soal khusyuk, wis kadoan iki pun. Heh. Pun. Jadi ayo udanono. Kula kali sampean niku ayo diudani mek wis madhep teng Gusti Allah. Aja nggawa-nggawa. Nggih ta? Apa maneh ngadepi wong? Kadang-kadang ngadepi wong niku ditokno kabeh apa sing dadi kepinterane cuma sakjane hakikate mergo gak nrimakno wong. Nggih napa mboten? Mboten niat krana bener gak trimoe dhisik. Gak senenge dhisik. Oleh mbahas ilmu, mbahas kebenaran niku mboten demi kebenaran. Mergo gak seneng atau kadang-kadang mergo anggak. Niki lho sing barakno rusak langit kali bumi niku niki. La wittaba'al haqqu awa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihinna. Nggih ta, sinten mawon gak peduli wong bodho, masya wong alimo sisan, sinten mawon mek sik nggawa kaya ngeten. Niki lho. Lah kula kali sampean niku gawane wong Jawa. Nggih ta. Niki gawane wong Jawa. Nggih ta. Napa artine Jawa niku napa? Napa artine Jawa niku napa? Nggih. Welas. Nggih ta? Cek Jawae karo wong. Nggih ta? Cek isoe karo wong. Nggih ta? Sampai-sampai saking saene wong Jawa, nggih. Nggih, bangsa kita niku napa? Pun mboten peduli.
Kita wis langsung tunduk nderekaken dawuh teng sinten mawon. Lah ngeten ta, selagine uang niku minangka tokoh, selagine uang niku minangka tiang ingkang nggadhah kehormatan kemuliaan, niku saking pasrahe kadang-kadang niku mboten neliti. Kita mboten neliti ing mongko kula kalih sampean niku butuh nderekno. Lah ngeten, ing mongko nderek niku mboten peduli teng sinten mawon, pokoke sae diridhoi Allah, ndadosaken saene nderek. Nggih ta, bener ya napa mawon. Lah mek bener mau ketunggangan sing mboten-mboten. Nggih ta, kepentingan-kepentingan sing mboten-mboten, nggih ta. Perkara sampean ngurmat, sampean hormat, sampean mulya, sampean mulyakno, tapi aja nderek. Urusan dhewe nderek niku. Pun paham nggih? Kecuali Rasulullah yuk khol kullu mek Kanjeng Nabi niku dipundhut napa mawon mergo pancen Kanjeng Nabi niku maksum, tapi liyane Kanjeng Nabi yuk khol wa yutrak, kena dicukuk, kena ditinggal, atau kena dihormat, dimulyakno, tapi gak kena diderekno. Kathah niku kula kali sama niku kadang-kadang niku napa saking saene wong Jawa kadang-kadang tokoh-tokoh pemimpine niku mboten nyadari. Kita, nah kula kali sama niku pula dilok wong sing mulya, wong yak napa mawon niku kadang ngetokno dawuh qala Allah, qala Rasulullah, lemes asyana dalile. Kita, tapi hati-hati niki mek nyangkut teng umat, hati-hati lho. Antum syuhada. Nggih, niki kudu difahami. Kita, mergo akhir-akhir niki napa? Niki kathah iltibas. Kita kathah sing rodok kabur-kabur niku kathah. Niku kabeh saking saene tiyang Jawa angsale tunduk dhateng para bini sepuh. Mboten enten tawar-menawar nggih. Nggih, nggih. Nggih napa mboten? Niki hati-hati, niku sing kaya ngeten niku ndadekno fitnah, ndadekno ujian karo wong sing disepuh. No, hati-hati, jadi kiai hati-hati ngadepi umat sing sae niku kuatir. Lah umat kita niki sampun dipun akoni dening zuriyatir Rasul sallallahu alaihi wasallam ngantos dawuh. Napa dawuhipun? Kula pikir-pikir ya nggih, napa? Kita munggu Gusti Allah niku enggak ada perasaan. Lho, kok mesti ada perasaan? Kita baniku mboten teng Mekah, mustine teng Indonesia, mustine niku wonten ing Melayu. Niki lho. Saking saene. Nggih ta? Malah dawuh malih. Kula pikir-pikir nggih, sebagian umat Kanjeng Nabi niku yai enten yadkhulunal jannah bi ghairi hisab. Kok kula angen-angen kok kenek wong Jawa. Wong Indonesia lho sampe ngene. Niki pun sae. Lho, ngadepi tiyang sae niku luwih soro tinimbang ngadepi wong ru sak. Niki lho, mek cara dawuhipun Yai Sepuh. Mek aku rik dikongkon milih. Nopo ya? Duwe murid alim. Ambek murid dan aku milih murid bajingan. Pun lah kok sakit ngeten? Iya. Kena mek bajingan niku pancen iya ya iya. Wis gak atik permainan ilmiah itu gak atik, Ri. Sing didil aku cuma siji tok, estu ngestokno. Mboten ruwet. Lah kok ngeten? Wong murid Kanjeng Syekh sing pertama iku raja bajingan kok. Lah niki lho. Lah mek teng pinter, wong pinter menggoke niku masyaallah. Ya, sampean kali kula lah. Nek ge omong-omongan padha iso maca kitabe. Nggih ta? Wis padha weruh pinten-pinten dawuh teng kitab niku. Nggih ta? Selagi niku mboten ijmak, lak kata jalan teng Roma ta. Napa nate sampean jujur? Ing mongko Gusti Allah niku dawuh, i'malu mastata'tum, lakonono sak mampumu, duduk masyiktum sak karepmu.
kenyataan kula kali sampean diteleki kaul-kaul sing rada miring-miring titik. Nggih napa mboten? Niku lho penyakit ahlul hukum. Pun mboten jujur. Niki jujur teng Gusti, gak ngomong bener gak bener, jujur. Jujur niku sak ndukure bener. Enten bener mboten jujur niku enten. Mergo permainan niki lho. Nggih ta? Makanya Bani Israel oleh disiksa kali Gusti Allah mboten kok mergo tambeng napa napa mergo tambeng mergo cerewet kasratu sualihim mergo saking akeh takone penyuwune ngoten lho. Ben? Nggih, cacinge ten niku. Ayo. Sing udo mek teng Gusti Allah niku sing udo. Nggih ta? Aja nggawa apa-apa, aja. Nek pancen nggawa elmune sak perlu kanggo benerno lelakone ditokno supaya dadekno manfaat. Lah ngeten ta. Tapi waktu dienggo madhep elmu niku pun gawa. Kali saiki ati nih, kok sampean kali kula sembayang. Napa sampean kali kula apal ta dalile nadek? Napa sampean apal dalile ruku, iktidal, sujud? Napa sampean apal? Nggih, hadis-hadis e wewacan sak jroning salat, mboten apal kok. Kita, tapi sing jelas niki pun bener pun mutawatir pun diakoni jelas bener e. Sak niki kari noto ati ojo balik mentah mana ojo mergo wis madhep teng Gusti Allah niku dhewe niki lho wong madhep teng Gusti Allah nggawa dalil ribut mik dalil gak madhep-madhep kita sampean kali kula kita nek pun ajine napa niku takbiratul ihram kula kan sampean ngerti sakjane kula niku usolli alqasdu wat ta'yin nggih ta ngerti apa tujuane nggih ta nang Gusti Allah nyatakno apa kewajibane fardune mari nggih ta sunnatur rasul jelas no madhep kiblate jelas no pirang rokaate nggih ta jelas no tentang adaane sampai lillahi ta'ala mawon iku sunnat nggih ta sakjane pun cukup usolli Allah niku pun cukup tapi wong sampean kali kula kepingin derekno sunnatur kepingin nggih ta kemampuane mboten imbang. Lak ngeten ta, begitu dirinci, wong pancen madhepe kurang teng pangeran, sik nelok bahasan-bahasan cara fikih. Nggih ta? Dirinci Allah kula sembahyang fardhu zuhur sekawan rakaat anu. Allah ini ku ambek jabar jeri siji-siji. Hale madhep kiblat hale ajak lillahi ta'ala. Nggih napa mboten? Kira-kira ruwet napa mboten? Ru. Iki lho kelas kula kali sampean. Tambah ditoto, tambah gak mampu. Wong pancen tujuane cuma siji tok. Ya apa entek menyang Gusti Allah. Niat sembahyang Allahu Akbar. Nggih ta? Tapi nek sampean mampu, monggo. Nggih ta? Allah, Allah. Kula niat sembahyang zuhur. Sekawan rakaat halimah dekat tapi terus kali Allah kadang-kadang Allahu Akbar kentean wis ngira niki sing barakno timbul kadang-kadang gak enak oh gak enak rek balik mana ngira niki uang sing kaya ngeten niku napa bener ing dalam mengupayakan tatanan cara hukum fikih zahir tapi ing dalam nglunggono atine sik durung ma niki sing barang keganggu niku Allah gitu kau nak kau nak kita susi greget dan babawis ya apa kita gak apa apa Allahu Akbar Allah terus sah aku gak sah hasget mawai wes kita mek saman turuti kau enak setan niku pun sah mergodai pun Imam
Sufyan As-Sauri radhiyallahu an, "Idza ja'aka asy-syaitanu fi shalah." Ngapa? "Wa qala innaka mura'in fatawil." Waktu kon sembahyang, setan iku ngriwuki, "Gak bener sembahyangmu, gak tepak sembahyangmu, ngene-ngene. Kon kurang lillahi ta'ala. Apa kon iku riya? Pun sampean lungo, tambah sampean suwekno. Tambah sampean temeni." Alhamdulillah, pegel setan niku. Sampean turuti. Iya pancen rada ragu-ragu mau balik maneh. Ngene iki malah gatel kabeh atine niku. Niki hati-hati praktek kaya ngeten niku. Bon nggih, dadi ayo sing udo. Nggih, aja nggawa apa-apa waktu madhep teng Gusti Allah. Nggih, napa kok ngeten? Cepi sampean tersani. Sultanul Aulia Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an. Jambi enten niki. Istiwa napa anu? Lho, iki jam 10:30. Mboten. Niki istiwa 10:30 nggih. Lho, kawan niki. Nen sampean pun nyiapno kula telo. Nen Pun nggih. Pun kula ge conto Kanjeng Syekh. Nggih. Kanjeng Syekh niku dawuh, "Ataitul abwaaba kullaha." Aku iku kepingin sowan sibo ana ing ngersanipun Gusti Allah. Kabeh lawang tak leboni. Ilmuku tak gawa. Zikirku tak gawa. Mujahadah ibadahku tak gawa. Iki lho aku. Nggih ta? Barang wis tutukno lawang ape mlebu, fawajadtu 'alaiha izdihama. Nak kono ku kebek uang. Para ulama, para priagung bek nak kono kabeh padha suwan nak ngersanipun Allah. Apa gak mampu aku? Ilmuku kalah ambek ilmune wong-wong biyen. Zikir ibadah mujahadahku kalah. Niku Kanjeng Syekh niku ngakoni ngeten. Kalah aku wis. Nek sampe tak paksakno lara kabeh awakku. Wong kedesek. Pun mundur Kanjeng Syekh. Mundur liwat dalan liya. Dalan napa niku? Fa ataitu babadzulli wal inkisar wal iftiqar. Ana lawang sing tak gawa lawang iku tak leboni liwat aku ngrasa fakir menyang Gusti Allah. Ngerasa pecah atiku menyang Gusti Allah. Ngerasa ino atiku menyang Gusti Allah. Fawajadtu khalian fadakhaltu minhu. Tibane dalan iki sing paling kosong. Cobi diangen-angen teng mriki. Nggih, mboten kawanen ta. Angkola kulo niku dereng sarapan kulo niku. Gayae tok metentang-metenteng asline keluwen kulo niku. Nen? Ya napa? Nen? Apa terus? Nggih. Pan nggih. Ngeten. Kulo kali sampean niku urip teng dunya. Dunya niku mahallul wasa'id wal asbab. Panggonane pelantaraan panggonane sebab.
Kula kali sampean urip niku napa mboten saged lepas mergo sebab iki sebab iku. Kabeh niku wonten hubungan kaitani. Pun. Ngeta. Pun. Lah senajan kaya ngeten wekdal sampean kali kula niku madhep teng Gusti Allah. Misalipun kula badhe nyambut damel. Kula nggadah rencang utawi nggadah atasan si fulan. Kita. Ing mongko kula niki mboten hasil, mboten ketrima, mboten untung mek pancen mboten ditulung kali si fulan. Niku ukuran zahir. Kita. Saman sing sae. Tapi wekdal sampean kali kula madhep teng Gusti Allah, aja senden kali si fulan niku. Sampan bresno si fulan niku teng ngersanipun Allah. Cara sampean ngebresno iku ya napa mboten ngino, ya Allah. Nggih. Kula saged ngeten, mboten saged ngeten niku namung kuasa panjenengan, ya Allah. Wontenipun si fulan niku ya Allah, panjenengan ya Allah ingkang nglenggahaken minangka sabab ya Allah. Musabbibul asbab niku jenengan ya Allah. Sampeyan buka mawon manahipun niku. Gitu. Tapi kadang-kadang kula kalih sampeyan niku napa kualik. Gitu. Dhisikno si fulan ya Allah, si fulan niku lho ya Allah, kalih kula niku kok saged ngeten lho coba. Kok mboten sae mboten anu kali kula sampean buka mantun ya Allah lho kuncine niku sing salah senajan napa niku ujug-ujuge niku nggih ujung-ujunge niku apa sae sakjane niku tapi kuncine niku sampean dhisikno kekuatane si fulan tinimbang kekuatanipun Gusti Allah sampean pasrahno si fulan niku. Niku mboten ten napa-napa kok si fulan niku ya Allah. Wong si fulan itu sebenarnya ya Allah engkau yang mendudukkan dia menjadi atasan saya. Dan saya bisa berhasil atau tidak itu engkau kok ya Allah. Karena itu semua ini sebetulnya engkau yang menentukan ya Allah, bukan dia. Bukakanlah hati dia ya Allah agar dia bisa menerima saya. Tuh, ngeten cara niku. Niku jenenge fakir dateng Gusti dilonggokno. Mek sampean niku mungkin ngeten niku saged munggah insyaallah begitu madhep teng Gusti Allah pun mboten eling si fulan wis ngrasa nikmat madhep teng Gusti. Urusan si fulan iku lak urusan zahir, sing penting engko aku meneh kepethuk tak apiki apa dari Allah. Lho ngeten akhire niku mboten dicampur aduk urusan dunya karo Gusti. Lho ngeten lho wektal madhep. Mangkane sing jeneng tasawuf tarekah niku napa? Sidhukut tawajjuh ilallah. Sing bener sing pas oleh madhep teng Gusti dilonggokno. Ayo niki sing jenenge fakir teng Gusti Allah. Nomor loro napa? Wal inkisar. Sing pecah atine menyang Gusti Allah. Artine pecah niku napa? Aja nyusahi dunyane. Ojo nyusai apa dek niku gak berhasil atau berhasil ojo sing disusai niku cuma siji tok ya Allah. Panjenengan sampun dawuhaken ya Allah supados kita niki dados tiyang ingkang mulia ya Allah ingkang saged madhep dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Kita ampun dados ino wonten ing ngersanipun tiyang ya Allah. Pun panjenengan ino kula sak keluarga ya Allah, kula utang ngalor ngidul, kula nyuwun ngalor ngidul ya Allah. Niki sing dadosaken kula mangkin mboten sae ya Allah, malah kadang-kadang dadosaken kula mboten saged ibadah teng panjenengan ya Allah. Sibuk. Jadi melarate niku mergo nyedhi atine awake gak iso teng Gusti. Saman disik no niku disik. Mek kula ngeten kene ya Allah, niki ya Allah. Lho niki kenyataane ngeten ya Allah. Kapan kula niki madhep ya Allah? Tapi sedaya kala wau ya Allah, kula bangsulaken dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Lho ditutup sing enak teng Gusti Allah, sing bener oleh pas. Serah niku ingkisar. Nggih.
Begitu sampean niku lenggah teng rasa ino, ya apa nginakno awak niku ya napa? Mek sampean niku enten sesuatu tujuan napa mawon. Nggih ta? Sakniki sampean napa rezekine rada macet, utangi rada akeh, nyaur rada repot, ing mongko winginane iku enak sing ino atine waktu madhep teng Gusti Allah. Cara ino niku ya napa? Kula ngeten niku ya Allah. Sakjane mboten enten napa-napa ya Allah. Sing barakno ngeten niku salah kula dhewe ya Allah. Wingin-winginane biyen-biyene ya Allah, wekdal kula panjenengan paringi cukup, sik dereng saged syukur kula ya Allah. Sik dereng saged madhep teng panjenengan ya Allah. Sampan salakno awake dhewe. Perkara kok isu awan urusan ambek uang, ya urusan iku syariate. Tapi cara tarekat hakikate pisan niku kabeh. Nggih ta? Supados kula niku kalih sampean dados kawulanipun Gusti Allah. Aja dadi kawula sing berkepentingan tok. Pun paham? Niku. Mangkane dawuhipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, halummu ila rabbikum. Ayo rinio. Mek kon pancen kepingin melok aku, nderekno aku. Ayo rinio, tak tonton kon, niru aku. Iki lho pangeranmu. Nggih. Ngeten mustine niku. Pun nggih, dadi niki napa? Dalan ingkang langkung gampil, ingkang langkung parek, ingkang langkung patut napa? Ingkang kedah kula panjenengan lampa niki sing pas. Tapi enten sing pancen krana Allah niat nyepi, niat ziarah teng wali-wali niki. Nggih. Mbok barang kok waktu diluk niku moro enten mak cret. Ana putih-putih nur. Nggih ta? Kadang-kadang enten sret ambu wangi. Wah, iki rupane masyaallah, masyaallah. Tambah nemen. Ayo, kata nama mboten niku. Terpengaruh. Kali niki niku teng pengaruh ampun. Nggih ta? Sampai oleh terpengaruh niku cerita teng wong liya niku cerita. Diguyu-guyu kare malaikat. Sakjane tujuanmu cuma kanggo angga-anggaan niku kok. Kadang-kadang niki fitnah, ngeten niku fitnah. Ojo terpengaruh niku, ojo aku wingi nang Mbah Sunan Derajat jangkep tolong dino merpak seret ana ambu wangi wis sambun dhewe poko cerita nggih napa mboten niki ndelok kelas padha kali Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an nggih wekdal pambakipun madhep teng Gusti Allah enten cumleret nggih ta cumbar nggih ta semerap panjenengan Kanjeng Syekh. Sopo kula? Ana rabbukum. Ana rabbuka. Kula niku pangeran sampean. Kula halalno napa mawon. Napa kancane? Ikhsa ya lain setan mawon. Niki hati-hati kaya ngeten niku gawe cerita kaya yo. Pun nggih, pun. Napa? Akhire murid kala wau matur dhateng Al-Imam Ar-Rifa'i radhiyallahu an. Kula niku kepingin manah kula niku kiai saged nggadah rumaos kados mekaten menika. Namung fakir pecah ino dhateng ngersanipun Allah ngalahaken dhateng sebab-sebab lintu niku. Niki dos pundi? Nggih. Dijawab dening panjenenganipun Al-Imam Ar-Rifa'i radhiyallahu an. Cekelono telung perkara. Siji. Tu'azim amrallah. Menyang perintahe Allah iku kon iku nganggepo. Jukun dadi perhatian, aja kok nanggep enteng aja. Kula contohno kala wau, ayo sampean wekdal rezekine macet. Sampean niku susah yak napa mawon krungu azan langsung iki lho kuncine niku
Gita, mergo adzan niku sangka Gusti Allah. Sampean salat sing kaya ngeten niku padha mawon sampean niku memenuhi timbalanipun Gusti Allah. Tapi mek sampean niku sampean undur sembahyang sama niku sing dadi niku cuma minangka tuntutan kewajiban. Mboten jalan niki niku mboten jalan. Dipersani kali Gusti Allah, kok niku melarat. Gita, kau niku sediake utangi koyok ngono, krungu penimbalan azan songko aku, kon langsung merhatek no aku, tak perhatek no kon karo aku. Ojo tambah diundur, niki kadang-kadang diundur, kon tak khususi ta, kon tak manakep gak ngaji ta, tak khususi, kapan-kapan saya sumpek aku tambah sumpek. Aku sik repot, aku sik ngene, engko ae nek aku wis gak ana apa-apa jembar aku teko maneh, khususi tambah gak dadi. Tapi enten sing luwe bahaya. Napa? Dituruti kali Gusti Allah. Tapi kenyataane tambah diparingi sibuk, tambah adoh sangka ngersanipun Gusti, tambah mboten lungo karo kaulanipun para ulama salafus shalih. Alasan niki pun sahabat pun nate kedatosan koyok ngeten kok pun diweling kali Kanjeng Nabi temen tak kon jaluk sugih ta nggo barang sugih kon gak marek mboten sugih temen nggih ta kepanggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sing minangka syahadate, sing minangka keimanane, sing minangka sinten niku dhateng ngersanipun Allah ngalakno kok kali wong niku. Dikalakno dunya apa meneh mbek kiyaine. Wah, tambah do. Niki hati-hati niki. Sembayang dhisik nahnu narzukukum. Sembayang wastabir 'alaiha. Dhepun Gusti Allah. Sembayang mek melarat. Nggih ta? Nggih pun sembahyang yai temene ditemeni. Nggih. Aku utang, aku ngene. Allahu Akbar, Allah mandek gledek sembahyang. Dunya, dunya. Sembahyang nang pangeran. Saman mboten usah ndonga. Allahumma rzuqni ya Allah. Allahumma ikdi 'annad-dain. Mboten usah kepengin nyaur utang Kanjeng Nak. Gusti Allah wis nglirik akeh utangi melarat. Gelem sembahyang disikno diperhatikno kali Gusti Allah. Ya napa? Siap napa mboten? Mekiti. Siap nok ngarepe kiyaine. Nek mugi-mu ki niku dhisik. Nggih, pun. Nomor kalih. Supaya manah kula kalih sampean niku gampang tersentuh teng Gusti Allah. Melihat nopo mawon bisa dibalik nang Gusti Allah. Watasfaq ala khalqillah sing welas karo wong. Welas niku dudu wewe. Nggih ta? Welas niku kata. Nggih, gelek mesem, ngapii ndungakno. Saman kali kula niku akeh utange, nggih ta? Kurang wae rezekine. Iso dikatakan melarat. Nggih ta? Saman teng dalan niku lho ndelok wong-wong melarat, wong-wong nyambut gawe tukang becak. Saman welas niku, saman dongakno, ya Allah saken nggih ya Allah. Wis tuwa-tuwa niku nyungun dodol pohong barang, muga-muga lang payu ya Allah. Coba. Nate napa dereng? Dianggap sepi. Nggih ta? Apalagi orang-orang yang kaya-kaya. Orang-orang yang teng kantor-kantor niku. Nek wis berangkat teng kantor lungguh teng montor, mboten mikir teng kanan kiri korane sing diwaca teng montor niku. Nggih ta? Niki, hati-hati. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 napa? Wa taqtadi bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayo sing derek manut dhateng sunnahipun Rasul. Kathah yai. Sunnah-sunnatur Rasul kathah yai, ojo dijukuk kabeh coro akal. Mek sampean dituntun coro akal entenono bosene, entenono malese, dadekno nyumber. Liwat napa sampean niku?
qobliya ba'diyae dhisik. Ayo ditemeni. Nggih ta? Aja panas adem. Aku tak sembahyang hajat apa ana urusan muga-muga keturutan. Nggih ta? Suwargane cuma mandek teng keturu. Dodong teng Gusti Allah, Dur, teng mriku. Innamal a'malu bin diurupi niku tok. Aku tak sembahyang duha. Apa supaya tanahku payu. Mandek iku tok. Nggih ta? Niki hati-hati niki. Sampeyan buka qobliyah ba'diyah dhisik sing temen. Nggih ta? Mek pun sampean itu pun temen. Nggih ta? Kados dhaipun Kanjeng Nabi, man amila bima alima warasahu. Mungkin muncul dhewe kangen, tak sembahyang tahajud ah. Oh, tak jangkepi ah. Nggih ta? Engko bengi tak sembahyang iki ah. Jadi mboten enten perencanaan akal, cuma enten rasa indah teng sak lebetipun mah ngrasa kangen karo Gusti. Akhire ngrasa ah dene mah nganggur, gak ono gawene, tak tutupno wae ah. Niki lho. Niki sing dimaksudno napa? Sumrambah niki kaya ngeten iki lho. Aja liwat akal, mboten awet, mboten jenenge menungso kok. Koyok yok yok olah, kita mari ngono marim pun, kita pada ambil uang darusan poso, kita mata pak poso, masya Allah, jam si jisek Quran si terus, uang sing turu ngomel, kita saking nopo, ngotote, malaikat dulit-dulitan, tepake poso, mari ngono prei setahun niku. Geta, niku hati-hati niku. Sampe damel wiritan, niat wiritan, khatam ka khatam mbuh. Nek sampean dorong-dorong 30 saben sak dina, sak jos, ah gak dadi. Geta, pokoke saben sedina sak lempir gak dadi wong sik akal. Sae ta yai, wis gak ngomong sae-saean awet-awetan. Geta. Aku sak mene anu mboten saged. Wis pokoke wokok tak gawe wiritan. Apa mari maghrib, apa mari subuh, apa ya apa mari tahajud tak waca mbuh sak ayat, mbuh rong ayat, nggih ta? Mbuh sak surat gak weruh. Pokoke pokok tak gawe wiritan, sing penting istiqomah. Engko tambah-tambah dhewe. Buntalah. Ngkulo kali sampean jok mana susah, kita ojok mana melarat, wong sugih sik sumpek kok, pun dah, wis penyakit umat Muhammad nih gimbon, kita mancan walak walik, sama niku walak walik, dari nih wong tua, aku tak sugih, tak minterno anakku, kita mek wis pinter supaya anakku tak siap no dunyo, iso cukup wong tu. Wow, ing mongko Kanjeng Nabi mboten ngeten. Dawe Kanjeng Nabi, sing tak kuwatirno ku duduk uang iku gak. Uang iku melarat fakir duduk. Sing tak kuwatirno ayyub sada ala ummati dunya. Kuwatir dunya ku tambah akeh, tambah numpuk iku sing tak kuwatirno. Coba. Ini kira-kira padu napa mboten Kanjeng Nabi kali wong tuwa. Ayo ngomong. Nggih ta? Sudut pandang ini ku dilonggok no disek ini ku disek. Kita dunia ini ku suge gak suge ini ku urusan liyo. Sing penting duwe rasa gelem nyambut ga didorong minong konjogo awae meleksana no amanat kewajiban. Hasil gak hasil suge gak suge ojo kon urus. Mek sama niku dadi urusan akhirnya sugene. Mek pun sugene niku sing dikuatirno Kanjeng Nabi dadekno engkok laline karo Gusti. Niki lah. Pun salat dhisik. Nggih. Sampan makin sibuk makin repot sing teges pri. Mandek sik tak salat. Nggih ta, ono apa male wong macul wong tani, wong gak duwe jeragan kok. Jelagane lak dhewe-dhewe ta. Nggih ta? Salat. Nomor kali
sing welas karo wong. Dungakno, kata wong gak duwe-duwe saken nggih. Dungakno. Sing nomor 3 netepi sunat koncine qobliyah ba'diyah. Napa malih nek sampean napa nglampahi qobliyah subuh. Nggih, dijenengi salat fajar. Niku enten donga piyambak. Saking agungipun teng Gusti Allah sadurunge wiritan napa niku ya hayyu ya qayyum gitu. Allahul kafi niku enten donga piyambak. Nggih, mboten kula jelasno, nggih kula jelas. Donga napa, Yai? Damel dagangan laris lho, beli dagangan maneh. Lho niku sing barakno kesandhet niku, nggih ta. Wis pokoke pokok dadi jembar atine teng Gusti. Teng Gusti Allah. Dadi niku sampean sing udo teng Gusti Allah, sidikut tawajjuh ila Allah. Pun nggih, merga niki napa? Pun zaman akhir cuma butuh tambah loro tok cara zahir istiqomah, cara batin ayo ditemen ni dilok sak mampu ni ing dalam lelakon-lelakon ayo jukuun kabeh minangka wiri tan ojo minangka target kudungine kudu hatam sak mene ojo gak kuat napa mboten sae mas yo sae mek gak kuat gaya apa nggih ta sae gak dadi sae ne kula kali sampean padha mek wong kena penyakit napa wonten ing jasad rematik nggih ta sinten linu-linu nggih ta sinten sing nyarani kambing niku mboten sae kambinge sing sae nggih ta daginge tapi barang dipun dahar sampean engko dhisik didilok sampean niku nggawa napa kekurangane niku napa penyakite niku napa dhewe barang pun digathukno niku dhewe engken resepe niku pun paham nggih dadi napa kula baleni malih ayo susah ya apa sedia ya apa repoto ya apa melarato ya apa sing dadi kunci awal supaya diparingi jembar dening Gusti Allah urusane rezekine amanate disikno olehe nglakoni ibadah fardu kalakno liyane siji. Sing nomor loro, waktu metu teng jaba, napa malih sampean wekdal kala wau medal pancen nyambut gawe, sampean ndelok wong-wong susah repot, sampean dongakno. Nggih ta? Mek wis mule nang omah, waktu ngadep teng Gusti Allah, ayo disampurnakno dhisik kunci pertama, qobliyah ba'diyah, ayo dilakoni ditemeni. Pun niku tak mawon niku abot napa mboten kok gak jawab nen abot napa mboten nen abot niku dijawab sebagian kanca abot yai sembahyang niku pirang menit sih sedasa menit niku sak wiritane nggih ta sembahyang sunat niku sampe 2 menit pun tak ekspresan pun mboten lucu omongan abot niku mboten pantes diaturno niku saking omongane uang males omongane uang panten diboti se tan sakjane mboten abot wong cuma 2 menit kula tak sembahyang duha sakniki. Nggih ta? Kali sampean ngerokok, kira-kira cepetan pundi enteke rokok kali sembahyang? Lho, ngono ngomong abot to. Sik cuyan ngerokok, napa male dibarengi ngopi. Wah, tambah khusyuk. Napa male katik rokok digawa teng kakus. Tambah dadi sampean. Nggih ta? Khusyuk. Masya mencret mambu khusyuk nggih ta pun nggih pun niku tiga mawon dipun cepengi nggih kula mboten praktekno dawa-dawa kula kalih sampean niku padha apese nggih napa mboten padha gak iso wis ta wis akonono mari katik gengsi barang
Kita pun nggih, pun punika ingkang saged kawula aturaken, punapa ingkang kawula aturaken kula wau, mugi-mugi dadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, dadosaken bekto ridho wa husnil khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, wa amiddana ladzatan nadhar liwajhikal karim ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Pun para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Niki wonten ingkang mubayaah nggih. Sik longgo dhisik. Ingkang enggal monggo ing dalem mubayaah niat manahipun tobat dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih niat sageta ketuntun kebimbing angsalipun madhep dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kelayan ngicalaken pinten-pinten penyakit, pinten-pinten sifat, pinten-pinten akhlak ingkang kewada wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kagem para kanca-kanca ingkang sampun mubayaah, kula aturi nderekaken kelayan niat matur dhateng ngersanipun Gusti Allah punapa ingkang dipun lampahi saksampunipun beat kala wau, wonten kirangipun, wonten suul adabipun. Mugi-mugi dipun ngapura dening Gusti Allah, mugi-mugi dadosaken tetep kelirik dening ruhanianipun para guru-guru ngantos dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Pun lenggahipun tempo ngiwa. Tasbihipun dipun cawisaken nggih. Al-Fatihah. Para rawuh menika ngersakaken beat nggih. Beat niat tarbiyah napa niat tabarrukan napa namung niat derek kemawon kranten husnudzon dhateng sedayanipun lelampahan ibadillahis sholihin nggih. Ing mriki kawula aturaken nggih. Lenggahipun tempo ngiwa sampun nggih. Beatan ingkang badhe kawula panjenengan lampahi menika wonten kalih setunggal beatan thariqah qadiriyah ingkang nomor kalih thariqah naqsyabandiyah. Thariqah qadiriyah angsalipun zikir ngginakaken kalimah la ilaha illallah. Saben ba'da sholatil maktubah dipun lampahi ping 170 gangsal. Menawi sampun kenging 170 gangsal lajeng dipun pungkasi kelayan Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
lajeng dungo solawat munjiat, lajeng maos fatihah ping sepindah. Sak derenge pun zikir la ilaha illallah, sirahipun diluk, mripatipun merem, pikiranipun dipun dadosaken setunggal kelayan manahipun, kelayan dipun aturaken dhateng ngersanipun Allah. Boten wonten ingkang dipun sembah, boten wonten ingkang dipun tuju, boten wonten ingkang dipun sakseni, boten wonten ingkang dipun raosaken, ingkang wonten namung Gusti Allah. Menawi sampun mekaten nggih, lajeng sirahipun dipun angkat alon-alon, dipun saringi zikir la nggih, la mergo nafsu kula niku kali sampean napa wonten ing kanan kiwanipun awak menika. Dados niki la niki barengi dhateng perjalanan nafas ruhania. La niku artosipun nulak, ojo ngedo. La nggih, lajenganan ilaha. Nggih, boten enten pangeran. Nggih, niki cara umum. Cara thariqah benten. Cara thariqah la maqsuda. Masih ya bener ya apa? Tapi waktu iki aku cuma nang pangeran. Moh liyane. Nek cara hukum fikih sampean jilok sing jeneng khusyuk niku napa? Nggih ta? Ngerti, nyadari, ngrasakno apa sing diwaca. Nggih. Senajano pikirane atine niat api, ngrencanakno api, tapi gak sesuai karo apa sing diwaca, niku dudu khusyuk. Kudu ngerti kok idah fikhiyah. Nah, niki nggih ngeten, thariqah nggih ngeten. La ilaha. Gak ana sing tak tuju. Nggih. Sembayang krana wedi neraka kepengin swarga, bener cara syariah. Tapi duduk maksudul azam. Kudu dilungguhno. Niki. La ilaha. Makane isyarohe nganan laha gak api gak bener gak sing jelas namung il illallah nggih ta i sing kuat oleh nulak liyane Allah nggih ta supados kalimah Allah ma'asyir wan nur niku saged mancep wonten sak lebetipun ma tambah iso tambah nemen oleh nulak lianing Gusti Allah kalimah Allah ma'asyiri wan nur tambah melebet wonten sak lebetipun ma mana la ilaha illallah alon-alon mungkin sak badane niku sampean mboten krasa zaukiyah syuhudiyah fanaiyah sing dadekno cepet la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku kabeh di luar rencana. Mek sama niku di dalam rencana, oleh cepet niku, berarti sama oleh zikir, boten cuma jogo hitungan, tapi krono itu, krono hitungan. Lang tutuk oleh ngitung satu swidak li, niku beda nih, jogo ambek krono niku dhewe. Makane sing alon la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah gak krasa cepet-cepet dhewe niku sing jeneng dzikir nggih ati-ati nggih pun paham nggih pun monggo sareng-sareng kawula bismillahirrahmanirrahim اللهم افتح لي بفتوح العارفين اللهم افتح لي بفتوح العارفين
Allahumma iftah li bifutuhil arifin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah والصلاة والسلام على الحبيب العالي العظيم سيدنا محمد الهادي إلى الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بنجي kaula tak dikir ping 3 mangke menawi kaula sampun kenging dikir ping 3 panjenengan sesarengan dikir ping 3 nggih la ilaha illallah la illa Allah la ilaha illa Allah monggo sareng-sareng ping 3 nggih sareng-sareng kaula nggih Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه فمن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم يا قادر اللهم يا كريم اللهم يا رب العالمين اللهم يا جليل الكبرياء اللهم يا محمد المشير اللهم يا اللهم يا شهيد اللهم يا رب الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله صلى الله على النبي الامي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun salajengipun beatan Thariqah Naqsyabandiyah. Thariqah Naqsyabandiyah menika angsalipun zikir ngginakaken kalimat Allah, Allah, Allah. Saben ba'da sholatil maktubah dipun lampahi ping setunggal setunggal ewu. Nggih. Menawi mangke sampun kenging setunggal ewu utawi saben kenging setunggal atus namun ingkang langkung prayugi menawi wekdal zikir manahipun boten saged madhep teng Gusti Allah dipun tata malih manahipun dhateng ngersanipun Allah
kelayan dungo Allahumma anta maqsudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Namung angsalipun zikir mboten dipun ucapaken nggih, dipun kerentek mawon wonten sak lebetipun manah nggih. Tasbihipun mboten usageng-ageng ingkang alit mawon nggih, sepas mboten sayah. Dados niku kewajiban thariqah namung zikir 150 gangsal, lajeng zikir Allah Allah setunggal ewu kelayan khususi. Niku tok kewajiban thariqah niku nggih. Lajeng menawi sampun saged mekaten nggih, sadaringipun zikir Allah Allah sirahipun diluk miring ngiwa nggih, mripatipun merem, lambinipun mingkem, ilatipun dipun tekuk dhateng inggil. Ngerentek zikir Allah Allah wonten sak lebetipun manah kala wau inggih menika sak ngandhapipun susu kiwa nggih rong driji radi miring ngiwa kedhi. Niki pusatipun nyawa. Nggih niki. Lah perlu niku niku napa? Setengah sangka hikmahipun mbok menawi nggih benjang kula lan panjenengan sedaya sampun dumugi titi mangsanipun kepundhut dening Gusti Allah. Nggih. Saking nemene oleh lara, pikirane gak jangkep. Nggih ta? Sampai-sampai napa? Ilate ketekuk saking nemene. Tapi berkahipun manahipun wekdal saras zikir teng Gusti Allah, fa insyaallah bakal pinaringan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah insyaallah. Ta'rifillah fir raha ya'rifuka fi syiddah. Iku dhawuhipun Kanjeng Nabi, waktu waras iling, seneng iling, insyaallah besok waktu susah napa mboten usah iling bakal diilingi. Niki perlu ni wong thariqah. Dikulinakno sik seger waras eling teng Gusti Allah. Eling hakikate eling. Nggih ta? Iku. Nggih ya nggih, dhewe-dhewe nggih. Pun paham nggih? Pun. Al-Fatihah. Suma ila arwahi masyaallah. الفاتحة ثم إلى الفاتحة مونغو سارنگ كاولانگ. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بن سيراهي بن ميرينيوا ديلو
mripatipun merem, lambinipun mingkem, ilatipun dipun tekuk dhateng nginggil. Monggo tasbihipun dipun lampahaken, dipun sarengi zikiripun, manahipun zikir teng Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Sampun cekap Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Alim, Ya Khabir, Ya Fattah, Ya Nur, Ya Hadi, بجيهم وعلومهم وبركاتهم وكراماتهم وأسرارهم وأنوارهم. أن تفتح قلوبنا يا الله، أن تفتح قلوبنا يا الله، أن تفتح قلوبنا يا الله، وقلوب أهلنا وأولادنا وإخواننا وجيراننا وطلابنا وجماعاتنا ومن حولنا أجمعين يا الله. بفتوح العارفين، بفتوح العارفين، بفتوح العارفين. اللهم يا الله ثبت أقدامنا وأقدامهم يا الله على اتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واتباع طريقة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن النكشبندي وسيدنا الشيخ الإمام الرباني وسيدنا الشيخ محمد عثمان الإساكي بأن تجعلنا وتجعلهم يا الله من عبادك الصالحين، من عبادك الصالحين، من عبادك الصالحين، المصلحين الفالحين المفلحين، التوابين المتطهرين، الشاكرين الصابرين، الغانمين مقبولين سالمين. يا الله، يا الله، يا الله، يا حنان، يا منان، يا قديم الإحسان، أمن علينا وعليهم يا الله بالصدق والصفا والوفا في الأقوال والأفعال والأحوال، واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمستوفين الأخيار في الحال والمعال، وثبتنا وثبتهم يا الله عند جواز صراطك المستقيم، وبلغنا وبلغهم يا الله إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأمدنا يا الله لذة النظر لوجهك الكريم. هذا كله يا الله، هذا كله يا الله، هذا كله يا الله بحق وجاه وشفاعة حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، وأمدنا لذة النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.